Nek nganti ana apa-apa aku sing ora trima. Nala gareng karo Petruk. Ayo nek negara Ngamarta. Nek Bagong mengko tak wangeni. Tekan suruping srengenge ora katon. Nek negara Ngamarta aku arep nuntuh karo para Pandhawa. Prabu Puntadewa merga ngene, saka paningalipun bapakmu ing Sukalima, paningal batinku wis gawang-gawang ana padoning netra nek nganti Waradropati ora ketemu. Ora nganti gantelan wektu setahun, kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Nger. Wah. Aja ngedeg-degi atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal seda. Merga kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Waradropati. Mula wektu dina iki kudu digoleki. Mula kowe kandha Mbak Yuku endi lak golekane? Werkudara? Nggih. Aku njaluk wektu ora ketang tulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Nger. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, ning kene wae. Durna kuwi sak ciptane dadi sak sediane ana sing tak karepake iso kasembatan. Mergo aku pendhita ora mbiyen-mbiyen. Iya. Dudu pendhita ming cepete. Iya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon pencang aku. Wah, gage semedi ya. Tunggunan sawetara Werkudara. Ora usah ditunggu ning ruang tunggu ning kene wae Werkudara. Iya. Tunggunan telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake Mbak Yumu Waradropati menyang endi. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Apa jeneng? Sinukmaya winayu ing ngasepi. Atite tate. Oh. Semedi kok rapale kaya mengawur-awuran. Ana rapal kok atidut bae. Kakang Durna pun rampung napa dereng? Werkudara anakku, Nger, anakku Werkudara. Cah bagus, Nger. Bener kowe. Pancen kowe iki wong waskita, pancen kowe iki wong pinter, pancen kowe iki wong lantip manggraitane. Iya. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ana ing Alamantara. Ana ing dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane telu widodarine loro. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora keluar. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodari. Sampeyan mawon Dewate. Nggih. Mboten sampe melu-melu. Nggih. Dewa mau menehi sasmita karo aku Werkudara? Iya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Iya. Mbak Yumu Waradropati isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran. Ingkang gumana mosek ana ing paningalku duk nalika semana ana gegambaraning kawula cilik ingkang blasah. Tekaning pati mangka kebak utawa adus getih. Wah, gambaraning kawula cilik ingkang padha blasah adus getih. Tegese piye? Tegese pancen ketemune Mbak Yumu Waradropati iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ingkang kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Kondo. Pirang wong sing kudu tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Aulung aku sagu gawe banten kawula. Dadi sarana baline Mbak Yuku Waradropati. Kowe sagu? Ya sagu. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi? Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincat apa sing tak ucapake, tak kira sakjroning uripku aku ora tau nggesewu ucapku dhewe. Bagus. Pandene ingkang gumana mosek ana ing paningalku nalika semana tak sawang. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Matane kaya ndok ceplokan. Sopo ngandakno? Kowe
aja kaget ya Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku. Ya kuwi sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong kowe ketemu karo Waradropati Werkudara. Werkudara lah kok dadi njur mak prepet. Kowe katon ciput pucet. Pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena ngopo udu Bagong? Bagong ipono kawanku, aku tau-taute digula wenthah karo Bagong wiwit Jabang nganti Celaprang. Wiwit Kuncung nganti Gelung. Wah, aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa. Wong kabeh mau ming pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni mbayumu bali. Nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo. Tegese mbayumu Waradropati ora bakal bali. Lan kowe negakake patine kakangmu dhewe Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mentolo nyawang kuhandane kunarpane kakangku. Barep Puntadewa. Nek kowe ora mentala kowe mangkat to Bagong pateni. Nek Bagong to pateni dadi tumbah negara Ngamarta ora esuk ora sore. Esuk Bagong to pateni, sore Prabu Dewi Waradropati bakal kundur. Sore Bagong to pateni, esuk Waradropati bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Bagawan Durna, kowe aja ngaku wong tuwa karo Bagawan Durna. Wah, dipetung, aja nganti klerak-kleru. Aku ora kok ngojo-ojoki barang sing elek, ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Abot endi? Apa kowe abot Bagong, apa kowe abot anak Prabu Puntadewa? Wis ngono wae. Nek kowe ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbakyumu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sakjroning setahun iki. Nek kowe tegel mateni Bagong, mbakyumu bakal bali Pandhawa jangkep 5, cacahe ora ana ingkang cicir, ora ana ingkang gotang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darmakusuma tetep sumandhing kelawan Dewi Waradropati. Wis kuwi wae hitungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun Kakang abot sedulur tinimbane Batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengko Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Kula nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang ndunggal kewarisan, wong sak kepenake dhewe kok dieman menawi cara kula mboten mathuk. Lah inggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, karna kakangku piye? Werkudara. Nggih. Sing nalar lho. Tegese piye? Ya pun Kakang mung bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener luput. Kabeh ingkang bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung tuna lan bathine. Aja kesuru nemtokake swiji-wiji ingkang tunane mengko bakal gawe getu ning atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe iki rasa takon sapa-sapa. Sing arep temandan ki kowe kok dadak takon kono-kono. Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adeg-adeg. Nek kowe takon karo wong kono-kono ki akeh sing padha ngendoni Werkudara. Ngajati lho Bagong wis tau karo kowe ngono nggih. Werkudara, kowe kudu eling, kudu digelar digulung padake Werkudara arep gendurenan gelar kloso. Mengkari menyang apa ora ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipanteni nek ora, kowe tegel karo sedulur. Wah, Bagong njaluk ngapura. Entuk paku.
bleguduk swalu gembol sumorante Dipati pripun sampean percaya mboten kalih kadidayan kula nggih wong ini lagi kepengin wong dewane sak ciptane dadi sak sedyane ana nggih Werkudara lah kok teko teng negara Ngastina dadi jalaran anak Prabu Duryudana kelakon penjangkane gawe sirnaning para Pandhawa niki wau nek cara kula kok malah kula duwe petungan liya petungan sampean pripun mumpung Werkudara tekan Ngastina ketapke Kurawa Werkudara dikeroyok krocok gaman kula tak takon Werkudara niku musuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki modar kabeh kok sampean dipenemu kok senengane ngrekasake wong ta Dipati mesake Kurawa lho pendak-pendak jejer Ngastina kon mateni wong pendak-pendak jejer Ngastina kon gawe cintrakaning wong mbok Kurawa niku benda salat benda rumangsa nek tumindak elek tumindak dosa nggih kula niku ngerti tok sumbere niku sampean pun sampean mboten sangel melu Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara Werkudara niku surat-surate komplit kok dadak dicegat niku tegese niku dipateni ampun Werkudara baterene kebak mboten sak dipateni nggih pun dijarke mawon niki dadi srana Pandhawa tenganing pati nggih Bagong pateni karo Werkudara Bagong ora bakal sirak Bagong rene yo terus didak nyet plorot Bagong mecotot mati Petruk weruh Bagong mati sedih niku kembange wong lara Petruk lara terus saya kuru Petruk mati gareng layat bar layat lara niku kronologise ngoten niku urut-urutane mengke ngoten niku ngaten nggih terus gareng lara Petruk pun mitung dinani gareng lara terus gareng wong lingkih gampang kena penyakit vertigo mlaku teng latar ndase jebles cagakane gareng mati ngaten nggih terus Semar layat Semar sedih nuwun sewu ngarep omahe gareng niku mboten wonten cagak listrik ya wit nggih Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati, Semar mati Pandhawa sedih. Lho, mateni Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring tes. Nggih. Rumangsa kula kok wit gedang woh pakel. Teng pundi niku? Lho kok teng pundi? Omong gampang nglakoni angel. Niku mengke kok ketoke jalure mboten ngonten niku. Lho, sampean liwat pundi? Jalure lelakon niku mboten kaya ngoten niku. Nggih. Ning mang bedhek mawon. Pun niku. Puntadewa weruh Panakawan mati, dheweke terus nglokro le dadi ratu. Lengser ke Prabon dasare kelangan bojo. Wah. Wong kelangan bojo ki ngrekasa. Lho ngrekasa Dropadi ora mulih. Puntadewa kelangan Semar. Lara ping pindho atine Puntadewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, silakan ta? Nggih. Ra iso ngapa-ngapa. Nggih. Wis dituthuk-tuthukke pager ra karo-karoan. Sing dituthukke pager niku napa? Le mangkel niku lho Dipati. Nggih. Puntadewa terus mati. Puntadewa mati Werkudara sedih. Werkudara arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang digrogoti penyakit. Puntadewa terus Werkudara kena beri-beri. Mboten kok penyakite sampean barang iso ngarani. Niku pun wonten ing gambaran pikiran kula. Werkudara kena beri-beri, ora iso mlaku, gedabel. Sikile gedene ra jamak-jamak. Werkudara mati, Janaka sedih. Janaka lara. Lho, modal ora. Nggih. Nek penyakite Janaka napa? Lho, wis iso dibedhek. Janaka niku ora bojone akeh, penyakite iso dibedhek. Nggih. Lion King. Janaka mati, modal ora ana sing gelem nambani Janaka. Nggih. Janaka tekaning pati, kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Slaminipun gesang wonten ing negari Ngastina mboten wonten ingkang ganggu damel. Lho, menapa mboten moncer?
Nalendra turun temurun putra wayah dados Nalendra terus wonten negaring Astina. Pandhawa mati, Semar mati, Panakawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina Malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina kremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima digumeng kurep kremyes. Pripun? Niku perang napa-napa kok mengkurep barang niku. Nggih perang ta. Napa mboten adur? Pun sampeyan rasa mikir sing werna-werna. Rasa mikir sing werna-werna, butuhe pandha tekaning pati. Boduna. Mboten dawuh, Ken. Menapa Werkudara Mejahi Bagong menika mangke badhe kasembatan? Miturut paningalipun ing Bapak Sukalima, ginangan paningal kula balik. Ingkang sampun kula ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe dipun poteng-poteng dening Werkudara. Nggih. Nai ngaten matur sembah nuwun rantamanipun Bawaduna menapa inggih badhe kasembatan mekaten. Maka tadi pun titeni. Bagong, Petruk, Gareng, Semar, Pandhawa sedaya badhe pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergane Iso ngaturake napa sing kula ngeruhi lho. nggih. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna babagan perkawis menika. Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lare-lare ingkang tasih alit-alit menika lho. Namanipun Menapa menika? Paman Arya? Paut. Nah, paut menika. Gunemanipun kok ting clebung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore. Monggo, sakmenika Kyai Prabu mulai bali pitados kula semanggaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancahi pirembagipun para sepuh ing sami anjenengi lenggah. Menika mangke badhe mrucut sedayanipun, malah saking paningalipun ingkang raka ing Ngawangga, Kurawa badhe kewirangan. Oh, dunu kados pundi? Pemanggih menika benten-benten. Anak Prabu Karna gadhahi pemanggih atus makaten dipun sungakaken nggih, dipun sungakaken. Ning kula gadhahi pemanggih dalu menika Pandhawa sirna. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun, monggo sakmenika kundur kedaton kemawon. Mangke mindak saya kathah ingkang gadhahi pemanggih, malah panjenengan saya mboten pitados kaliyan pemanggih kula. Paman Arya. Wonten dawuh. Budhana kang padha sipuk, wis ta sing ngomong ki kono wae. Sing ngomong ngendika ki men Prabu Duryudana wae. Menceng kacang Kedhepati. Nggih, budhana kang padha sipuk ingsun kundur kedatun. Ingsun ya iya. Iya. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngatos sampun kados lari alit Paman Haryo Sengguni. Sengaja rada nyelingker nggonku kundur marang negara Ngawangga. Aja nganti kadenangan wong-wong Ngastina. Pamreka mengke pengin ngelekake marang Werkudara Raja keladu ing matrep. Nggone banget percaya marang Begawan Durna nganti gampang diblethok marang Pendhita Sukalima. Dimas, Werkudara adhiku cah bagus. Petuan nganggo nalar sing ganep aja buntung tembe mburine. Mengko yen kowe getun wis ora bakal bisa nglakoni meneh lho Werkudara. Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing ngasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Tara Karna kakangku iya. Wah, nyegat aku sanjabaning tapel wates negara Ngastina. Dimas kadhahing pun Kakang. Pun Kakang ora bakal melu-melu perkara iki. Nanging gandeng pun Kakang nalika semono melu lenggah ana ing Datulaya tegese aku ngerti marang lakon ingkang bakal mbok lakoni. Pancen wis tak niyati. Werkudara. Piye? Petungen dhisik nganggo nalar sing ganep. Dimas, kasarane ngene, Karna kuwi saben dina campur karo Begawan Durna.
Yo. Ning sithik kapercayanku karo Pendhita Sukalima. Lah kok Siadi manut. Nalika semono Siadi didhawuhi supaya mateni peranganing Panakawan siji ngantaraning telu. Apa Nalagaring, apa Petruk, apa Bagong? Coba to saiki petungen. Apa kelakon ing atase Prameswari kok mung dijoli nganggo nyawaning batur? Coba aku tak takon. Siji, kuwi petungen dhisik. Angka saiki aku tak meneng ngerti karo Dimas Werkudara. Yen to labuhane Nalagaring Petruk Bagong kuwi gedhe tumraping kadang-kadangku para Pandhawa. Ora ngomongake kuwi jining kewajiban tumraping Nalagaring Petruk lan Bagong nanging pancen Siadi ginulwentah dening para Panakawan. Bebasan sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Pamrih Panakawan ora duwe pangarep-arep apa-apa mung kepengin Pandhawa kuwi mulya dadi wong. Nyatane saiki ya wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati nang negara Ngamarta. Kabecianing Panakawan ing kemengkono mau apa bakal mbok bales nganggo lelakoning Siadi ing mentala marang peranganing Panakawan. Coba pitungan. Yayi Waradropadi nggone tindak saka negara Ngamarta ora kudu nganggo dibantu bali nganggo bantring menungsa. Ora Yayi. Nanging kabeh mau mung minangka dadi pacobaning Hyang Mahanasa tumraping kadangku Yayi Puntadewa. Minangka dadi pamecut tumraping kadangku Yayi Prabu Ngamarta kepiye nggoning ngasah pikir sarta pangung kaling jiwa minangka dadi guru laki kudu ngupaya menyang didununge garwa yen to nganti ninggal marang Praja Ngamarta. Wah. Ayo pitungan. Mumpung durung kebajut sega durung kebajut dadi jenang. Siadi kudu metung perkara iki aja nganti Siadi mengko getun tembe mburine. Karna kakangku, Piye? aku ngaturake panuwun. Dene karna kakangku wis ngandhani sarta wis tutur-tutur marang Werkudara. Nanging kuwi aja ngenrengke karo Begawan Durna. Aja mbok anggep kae pendhita cepethe. Kae pendhita sing dhuwur derajate, pendhita sing kondhak. Malah bola-bali dawuh karo aku nyatane ya kasunyatane. Contoning bab apa? Kayugung susuhe angin. Tak goleki nyatane aku ya entuk gawe tirta pawitra manding suci. Sapa sing ora percaya karo Begawan Durna nalika semono akeh panunggalane. Nadyan Babu Kunti nalika semono nggondheli karo aku aja nganti aku nurut sarta mbangun miturut karo Begawan Durna. Nanging jebul kabeh kleru. Kunti Babu kleru, barep kakangku kleru, Janaka Kresna kabeh kleru. Nyatane aku wis entuk tirta pawitra maning suci saka pituduhe Durna bapakku. Mula wis dadi anteping tekating Werkudara. Apa wae didhawuhake dening Durna bapakku. Wah, kuwi bakal tak estokake. Aja ngalang-alangi lakune Werkudara. Paisane nguboto ora wayah loro jagat. Lah dalah. Lah ya bener. Mongko akeh wong sing padha ngarani yen to Werkudara ki kang pengawak waja, tegese ora mundur saka geguntur, ora mendho saka pangrepa. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Dadi pambekaning adikku panenggak Pandhawa. Ya Werkudara. Yen manjen sira Siadi wis wani nglakoni lelakon iki, lakonana kanthi tewajuh. Perkara bener luput bejo cilaka bungah susah. Etungane wong urip nang alam madhak kuwi mung werna loro. Mung karindi sing dipilih. Sing ati-ati Werkudara. Muga-muga ora nganti Siadi kejlomprong marang juranging kanistan merga saka pokal gawene wong Astina Yayi. Yayi kadangku Jodipati. Gelung sengu. Lah dalah. Tetaunan nggonku mendem rasa tresna karo kowe Drupadi. Monggo aku ngerti yen to kowe wis kagungan utawa wis winengku dening Kakung Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa. Mula tumuli aku budidaya nyidra kelawan sliramu tak papanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar. Kowe aja bingung, kowe aja wedi.
Ora-orane kowe tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning kasur babut. Aku ingkang bakal keduga bebantal yasta marang kowe Drupadi. Ing Wanodya Yutama ngambararum sang kusuma. Oh Prabu Kala Sereng. Ya. Aku wis ngerti apa sing dadi niatmu nggonmu bakal mengku garwa lawan Wara Drupadi. Oh, lah kok dadi kowe ngerti? Ya merga saka aturing para mban ingkang padha matur kelawan aku babagan nggonmu tresna kalawan Wara Drupadi ingkang wis mbok pendhem pirang-pirang taun. Pancen bener. Mula kowe aja nolak, kowe aja duwa marang kekarepanku. Oh, iso edan. Ora bakal eneng tambani yen to nganti kowe nolak karo apa kang dadi kekarepanku. Nyatane aku wis tekan ana ing Taman Sari, tegese aku wis dadi putri boyongan. Nadyan kaya ora mbedah negara Ngamarta, nanging ora ana ingkang padha ngerti lamun aku mbok boyong marang negara ing Giri Kadasar. Iya. Mula upama bangga upama aku kuwi bakal melayu sepira kekuwataning para Drupadi tan wurunga mesti bakal mbok oyak lan mbok cekel. Mula anane aku mung sarwa manut. Piye? Anane aku mung sarwa manut. Manut piye? Yen aku arep mbok pek bojo, aku ya ming pasrah pati urip marang kowe. Kaya aja dolanan atiku. Kaya aja dolanan pikiraku. Apa sing tak rungokke ya apa pancen kepara nyata? Ora nyata sabab apa? Bumi langit dadi paseksen. Bumi langit dadi paseksen yen to aku gelem dadi pek bojo karo kowe Prabu Kala Sereng. Wadah! Seneng-senengku aku ora mbutuhke mban sing pekok-pekok. Wak cokoti do tekaning pati. Aduh kananmu piye Dik? Aduh ora ngerti apa-apa aku mati cokot karo Prabu Kala Sereng. Ayo cokot nek tangga. Wala kaya mlaku ing wandi peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Kaya ketiga ngerak agak-agak dumadakan ana udan dresing kang kawasa nelesi atiku Wara Drupadi. Ora dalah. Kala Sereng piye? Upama aku duwe panjaluk Prabu Kala Sereng kersa apa ora? Kowe njaluk apa? Njaluk. Ora bakal aku wegah maringake marang kowe yen perlu kowe njaluk patine prajurit 80.000 cacahe tak geceke sirahe kabeh. Apa kowe njaluk nganggo nyamping mas ginepeng, apa kowe njaluk nganggo suweng inten sak kurungan jago? Apa kowe njaluk nganggo ali-ali gedene sak pelek Vespa? Bakal tak wujudi. Aku ora bakal njaluk bondo donya, ning aku njaluk karo sampeyan. Sadurunge mengku garwa aku tak suwun siram jamas 7. Iya kuwi 7 tuk ing sendang ing ngapan ana ing ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7. Lho. Bakal pirang dina le rampung. Aku kudu siram jamas ana ing sendang
ingkang metu utawa ingkang mapan ana ereng-erenging gunung ingkang cacahe 7 tegese sendhange ya cacah 7. Iya sinuwun. Mung kuwi wae panjaluk yen sampeyan bisa lakonana yen ora ya wis aku balekno ning negara Ngamarta. Ning nek sampeyan bisa nglakoni lakonana tak lakonane. Bekti kula Ndara, Nala Garing tak tampa. Bekti kula Gus, ya Petro tak tampa. Bekti kula Bos, ya Bagong tak tampa. Enten apa? Lah kok dadi sampeyan rawuh teng Karang Kadempel? Wah, Semar. Praptaku ning Karang Kadempel. Wigati mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe isih tresna apa ora karo Pandhawa? Nek kula matur tesih tresna, apa ingkang Mbak tak jaluk mesti mbok wenehake. mestine ngaten. Tresna kula mboten saged kinten-kinten Den. Nek kula ora tresna karo para Pandhawa, tangeh kula nderekke Pandhawa ngantos dumugi sepriki niki. Ning saka gedene tresna kula kalih para Pandhawa, wekasan kula nderekke Pandhawa ngantos sepriki niki. Yen pancen kaya ngono tak kandhani, nggih. Yen to bendaramu para Drupadi ilang saka negara Ngamarta. Ilang? Yo. Lah, sebabe aku dhewe ora ngerti. Wis digoleki menyang endi papan ora ketemu. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Kowe ngerti dhewe. Durna wis menehi ngelmu pirang-pirang kelawan aku. Lan ora nate goroh karo Werkudara. Nggih, niku guru sing apik, guru sing becik. Durna tak takoni menyang endi lunganing para Drupadi. Jarine Durna, para Drupadi Mbak Yuku bakal bali nyang Praja Ngamarta. Waton aku iso ngaturake tumbal. Tumbal pripun? Wah, tumbal menungso. Tumbal menungso sinten sing kudu nggo tumbal? Aja kaget aku tak kandha karo kowe. Nggih. Jarine Durna bapakku sing kudu dadi tumbal supaya dadi srana para Drupadi bali nang negara Ngamarta. Wah, Bagong anakmu. Melayu, Gong. Melayu lek kowe srasa wae. Piye kae? Lah jenenge Ndara Werkudara. Lah kok dadi mentala karo anakku? Mung merga saka omongane Begawan Durna. Tole Bagong mbok menawa iki numusi impenku sing tetek tanggo-tanggon ya. Nek nganti ana apa-apa aku sing ora trima. Nala Garing karo Petruk, ayo nek negara Ngamarta. Nek Bagong mengko tak wangeni. Tekan suruping srengenge ora katon. Nek negara Ngamarta aku arep nuntuh karo para Pandhawa. Melayu mau ngapa ya? Asurane Gareng karo Petruk, Gong melayu, Gong. Melayu, Gong, mane modar kowe. Neng aku ora paham masalah iki apa. Aku ya mung waton kesusu melayu. Ning kok Ndara Werkudara kok ngoncet karo aku, kok ngoyak karo aku ki masalahe piye aku tak ngerti. Digenahke Mas. Sampeyan kok ngoyak kula kok mempeng men. Bagong. Nun. Kowe kudu manut karo aku. Manut piye? Para Drupadi bendaramu lunga. Lho nanti. Aku ora ngerti. Digoleki ora ketemu. Tumuli aku kandha karo bapakku Durna, ya guruku. Para Drupadi iso bali marang Praja Ngamarta. Waton aku ngaturake tumbal. Hah? Ndara Drupadi kandha teng negara Ngamarta wonten panjenengan buka tambal ban.
Tumbal. Ucek. Oh, krunguku tambal ban. Wah, wong edan. Tumbale sapa? Tumbale kowe. Hus. Waton ngendika. Terus saiki dibandingke para Drupadi menika nuwun sewu, Prameswari. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok dadi dimenggo ditumbali karo nyawane bakone sampean duwe nalar apa ora? Didhawuhi Durna, bapakku. Durna ki akeh gorohe mbangane nyatane. Nyatane karo aku akeh sing numusi ngendikane, mengkare kowe bendelem apa ora? Nek kula ora gelem, tak peksa. Nek kula gelem, tegese kowe tresna karo para Pandhawa. Pandhawa ora tresna karo aku kan tresna karo Pandhawa. Entuk berapa macem? Oh, keduan. Katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyat mayik saking Dyas Baliwur. Kencang warudayang pak pong. Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Mula kayangan geger lah kok dadi Bagong golek dalaning pati. Dadi gara-garane kayangan. Lah Bagong. Tangi nggih. Bagong. Dewa kok dapusi. Wong hidepe wis kriyip-kriyip kok gayane mati. Kuwi jenenge wong merem ning ora tewajo. Tegese hidepe keder. Bagong, tangi aja kaya bocah cilik. Kaya ana swara ya. Apa iki malaikat? Malaikat dengkul ngono kira. Ayo melek ora. Ayo melek. Pulo. Wala panjenengan. Sapa? Panjenengan sinten? Lah, ora ngerti kok panjenengan gayane kaya wong tepung-tepung kok kae. Terus ale kulino nang pasar kaya wong tepung ben iso silidit. Wo. Wedian ora. Panjenengan sinten Bu Kulun? Kulun berrata-rata. Walah. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi ndika. Bu Kulun. Ngaturaken sembah mambekti kula konjuk Bu Kulun. Iya ulun apa? Pangesturun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Daerah ning kasantosan Bu Kulun. Bu Kulun? Piye? Wonten apa panjenengan? Merepeki kalian jasad kula Bu Kulun. Bagong, Nun. Kita aja nglalu. Lho niki kula mboten nglalu kok. Kita nyemplung jurang glundung. Kula paske ngisor blethokan Bu Kulun. Dadi empuk mboten bakal tekaning pati. Kowe lah trondolo iki. Dewa kok dapusi karo titah. Nggih Bu Kulun. Nika pancingan pados dewa mandhap wonten ing jagat. Ternyata dewa kepancing Bu Kulun. Dadi kita ki ora niat mati to. Lho, urip dinikmati kok mati Bu Kulun. Wah, pancen bedhies tenan kok. Terus Bu Kulun badhe menapa? Kulun bakal mitulungi kalawan jeneng kita. Matur sembah nuwun. Bu Kulun pirsa piyambak. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ndadosaken kula tumbal. Ya, Werkudara terutama. Dewa kok omongane kok basa Indonesia? Bu Kulun saking Cibitung. As. Cibitung dengkulmu mlacot ora. Dewa anu Werkudara sing utama sing bakal mateni kalian jeneng kita. Iya ta? Nggih Bu Kulun. Anjir kita arep ngapa? Lho kula nyuwun senjata pitulungan Bu Kulun. Kita aja kuwatir. Kita bakal ulun tulungi. Kita rasane dinendi nang kene wae. Terus iki engko deloneh ana Nalendra Yaksa sing jeneng Prabu Kala Sereng. Serem apa sereng? Sereng. Kuwi kalahna. Patenana. Mengko busanane agemen, negarane kita ingkang ngagem.
Serius Pukulun? Iya tenan. Ini dia si Jali. Lakon penjangkaku dadi ratu arep males ngudi tuwa. Lara wirang atiku karo sing jeneng Pleku Dara. Iya. Ning pripun anggere kula badhe ngawonaken Ranti Jayaksa wong nyatane kula niku wong ora ndek kadigdayan Jaya Kawijayan kula ndek kasekten. Kita ulun paringi wujude pusaka karan kalung robyong. Mekaten Bu Kulun. Ya. Pundi Bu Kulun? Ya, tampanana. Duta laruta saking godha sang kura-kura. Yen amutusa sang Sri. Lho, kalung kok kaya ngeten Bu Kulun. Menika wonten dusun kula dipun wastani genter. Genter nggo nyogok matamu kuwi. Bu Kulun ampun emosi Bu Kulun. Niki genter. Ning ewa semana Bu Kulun nyebut kalung robyong mboten dados menapa kula anggap niku kalung robyong. Ya. Salah dadi apa? Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya, nek kula kondur makayangan ya. Titanana. Nek ana buta jenenge kala sereng, patenana kuwi engko nglenggahi negarane. Kowe tak kandhani kala sereng ki sing nyidra para Drupadi. Wedan. Para Drupadi mengko tantiken dadi bojomu. Serius? Ora tenanan. Ya mung dienggo balekke para Drupadi marang negara Ngamarta. Oh nggih Bu Kulun, kita kuwi abdine. Nggih Bu Kulun. Mengkaten mawon Bu Kulun aturi tindak wonten ing antariksa. Ya. Ulun kondur makayangan ya. Bagong nggih Bu Kulun ngatos-atos. Ajar kita ya. Kalau dewa mabur neng dhuwur kita kok disogok. Sak kayang nganti mak plethuk suarane. Mboten mleres to Bu Kulun. Warna-warna wis kundur wae tangane sing apik ora. Dadi srana aku nek arep mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendra. Sapa sing ketok ratu buta jenenge Prabu Kala Sereng pateni dening Bagong Ganing atiku. Sapa iki wong kok wis ngathungke wujude pusaka? Bagong, kowe sapa? Kala Sereng. Hah? Kala Sereng. Kala Sereng? Iya. Negaramu? Giri Kadasar. Yakin Kala Sereng? Iya. KTP? Lho. Engko nek ngapusi salah wong aku. Ratu Giri Kadasar Prabu Kala Sereng mate dening aku. Modar. Jawangi wong pulun rada kon nganggo sandangane. Wah. Lobok kabeh mesti. Gedene ra jamak-jamake. Ra gleleng aku saiki. Wah, wis. Ukirane keris kaya lho, piye? Wah. Sugih Bondo Bandu. Kawula Giri Kadasar, Ratu Gustimu tekaning pati. Aku Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokel Bawarsari. Patokel, awas aja kuwale. Patokel Bawarsari nglenggah nang Giri Kadasar. Inggih sinuwun. Ratumu pateni. Inggih kula sampun ngertos. Aku sing iso mbedhah negara Giri Kadasar mula aku ing nglenggah dampar Giri Kadasar jejuluk Prabu
Kala Sreng. Ning gandeng Kala Sreng ki Ratu Gustimu aku mong jenenge padha. Inggih, panjenengan mawi nami jejuluk sinten? Prabu Pakon anu Patokol Baworsari. Patokol Baworsari. Teh wonten dawuh. kowe tak utus Tindak pundi? mangkat nang negara Ngamarta. Inggih. Aku bakal nggarwa Dewi Wara Drupadi ning kudu wayah putri Ngamarta. Lho, sinten malih? Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Werkudara menika jaler. Asa kok lanang wedok gelem. Dewi Werkudara kon tekan kene tak dhawuhe. Menawi boten purun Gawe geger negara Ngamarta. sendika. Wah. Wara Drupadi kula wonten dawuh sinuwun piye? Prabu Kala Sreng karo aku bagus endi? Sami-sami awonipun. Nek rak aurane ketok aku ta aurane. Inggih. Ketobat sandangane ra kok apik men pirang-pirang, nyengkelit keris, nyengkelit bendho. Iki nggo mateni mungsuh, iki nggo sambi golek ramban, Werkudara. Inggih. Terus kowe sidane gelem karo sapa? Purun kaliyan Gusti kula Prabu Patokol Baworsari. Asik. Ning aku ora arep ngijabi karo kowe nek urung entuk garwa nomor 2. Sinten? Dewi Werkudara. Mekaten, heeh. Mula kowe manjing ning akekku kecubung. Inggih. Ingkang pundi? Sing jari manis. Inggih. Tak gawa ning negara Ngamarta mbok menawa pateku ora iso mboyong Werkudara, boyonge karo Drupadi. Ngestaken dawuh. Sowan dhateng Sukalima biasanipun katrem lenggah sawetawis wonten ing pertapan Sukalima. Ora kok, lah kaya apa? Kaya apa Arjuna? Kok nganti suwe si Adi nggone nyuwun prisa aran Begawan Durna? Apa si Adi kampir dhisik marang Sukalima? Ora. Lah saka ngendi? Wah, Durna tak takoni. Wara Drupadi Mbak Yuku iso bali marang negara Ngamarta ning syarate ana. Nggonku suwe mau mergo golek syarat. Syarate apa? Syarate kudu nganggo tumbal. Lho, tumbale sapa aku tak takon. Wah, Tumbale sapa? wah jare Durna bapakku tumbale Bagong. Terus Bagong kudu mati. lah terus nggonmu suwe ora kondur marang negara Ngamarta ki mau sowan ning Karang Kadempel. Yo. Terus Bagong wis tok pateni. Wah, ora tak pateni ning sajahe wonge nglalu mergo wedi karo aku. Kowe kuwi sentosa ning kurang pitung. Ngerti? Kurang pitung piye? Kowe kuwi digdaya. Kowe kuwi ampuh. Ning kurang pitung, kurang gelar sarta gulung nganggo nalar sing ganep. Coba to hitungan. Lah kok dadi kowe mentala karo Bagong mung diapusi karo Begawan Durna. Durna ora ngapusi. Ning sagedhakan iki Durna ngapusi. Dasar apa Durna ngapusi? Merga Durna kuwi lenggah ana negara Ngastina. Mong Ngastina kuwi siji wae ora ana ingkang seneng karo Pandhawa. Pendak dina ingkang dirembug, mung piye carane mateni para Pandhawa, piye carane gawe cintrakaning para Pandhawa. Mongko mateni Bagong, mateni Panakawan kuwi wis diancam dening Kurawa mataun-taun suwene ning ora kelakon. Lah kok dadi saiki patine salah sawijining Panakawan malah saka Pandhawa dhewe iki kowe iki nalar apa Rudra?
Prapate Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa inggih. Wigatine sowan dhateng negari Ngamarta. Iki wis tekan Ngamarta ya mung papane ana ing pagelaran. Kowe matura mengko tak aturake marang Nyai Prabu Darmakusuma. Dipun utus Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Patokol Bawursari. Nglamar putri Ngamarta. Lho. Putri Ngamarta sapa? Naminipun Dewi Werkudara. Sapa? Dewi Werkudara. Kapok ora kowe. Lho gagahe semono kok dianggep wong wadon. Werkudara. Nggih. Ana sing arep nglamar karo kowe dianggep wong wedok jenenge Dewi Werkudara. Wah, cakeme. Janaka wonten dawuh ora sameru-meru lho. Mboten. Wis ben. Kowe hukumane kakangmu. Hukuman menapa? Lho, iki mau tak jlentrehke akeh banget kowe ora mirengke to. Oh inggih, kok Prabu ngestaken. Ayo ditonton. Monggo kula dherekaken. Wah. Uta jenun. Kowe medoke Werkudara. Jeleh nyawang jagat. Jeleh nyawang gelaring rembulan. Wae Raden Werkudara ayo tak boyong neng negara. Ngiri kadasar didhawuh Prabu Patokol Bawursari. Dasmu. Wah. Sembodole dandan metu dela gajul Werkudara kok kalah kowe. Tak dongake muga-muga kecemplung neraka ya teh. Diajeng wah duh ayune tumpah undong nong neng. Aku calon guru lakimu Dewi Werkudara. Kadal dilat kowe kuwi sayang. Wah, sayang apa? Sayang 150. Diajeng aku Prabu Patokol Bawursari. Waduh Dewi Werkudara awak-awakmu jan kowe kulino senam ya. Kok awake kenceng ora jamak-jamak? Wah, cerewet. Aku lanang. Oh, so lanang ya gelem wedok ya gelem. Aku apa-apa gelem aku. Aku ACDC Dewi Werkudara. Wah, pecah ndasmu. Pecahan. Kowe ora iso mecah karo aku sikep. Tambunge tenang. Edan. Sayangku. Tulung apa? Wah, aku kalah. Musuh Prabu Patokol Bawursari. Lah nek kalah ki tegese gelem dirabi. Mo. Gelem mo to wong dadi bojon ratu kok. Wegah, isin aku. Rasake ora kowe saiki kepirangan? Wah. Kawula Ngamarta semono akeh sing padha nonton nggonmu perang, do keplok-keplok. Mergo wis padha ngerti ento kowe mentala karo Bagong. Wah, ngerti ora? Yo, aku ngerti. Ngakon luput. Aku ngakoni luput. Upama Bagong mengko isih urip kowe gelem njaluk ngapura. Gah. Ya wis wegah kono dirabi karo Prabu. Gah. Oh.
Regudara kok lagi iki lho. Jireh iki aku lagi ngerti iki. Ora jireh. Gila aku. Wis kowe nang kene wae. Wah, aku dicedhahi Prabu Manunggal Bawarsari. Ora, kowe wis nang kene kok. Tak goleke jago. Ora suwe-suwe. Gelis-gelis. Jago kuwi mangkat perang sangonana rasa luputmu marang jago-jagoku iki. Mar. Kula njaluk ngapura. Sing ngempun nggih empun ning ampun terus kaya ngoten. Yo. Areng apa? Ora gayar reng kowe iki ora nek padang kabeh dincim kapok kowe. Wonten dawuh njaluk ngapura. Nyawa nyawane Bagong ya, Tru. Wah, aja nangis, aku tak saya rumangsa kleru. Nggih, mpun. Petro. Kula niku ceguken. Ket mau ora ngombe kok ndarani nangis ora. Wah, semi. Njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Nala Gareng karo Petruk dalem ndara. Piripun, Den? Ratu ngamuk kae sampurnakna. Napa kula menang? Wis tak tontonen dhisik. Oh nggih. Dong apa cengenges? Padake nanggap dagelan kowe, ha. Cengenges Ratu Girika Dasar Prabu Patokol Bawarsari. Ingat, ding. Aja kleru, aja pakon. Patokol Bawarsari. Kaya ora pangling ya, Tru. Ora nak aku ya. Mbok raine iki ditemplok-temploki wulu kae banget ya. Tetep ora pangling aku. Iki sepatuku iki sandalmu ngono kok ketokan. Oh iya ngono kok. Ayo, mungsuhmu aku. Mati jane aku samplok. Tubruk Tru ya. Iya. Woi. Wah. Den gulung dening Panakawan kekalih Prabu Patokol Bawarsari. Ical wujuding Nalindra Grikadasar iki Lurah Bagong Sumawana Sang Dyayuwara Drupadi. Wah! Ya, rak tenan ta. Ratu, inggih kasinggihan Koko Prabu. Wonten pundi to kok tindak saking negari Ngamarta? Cinidra Nalindra inggih kadasar Prabu Kala Sereng. Nanging Prabu Kala Sereng pejah dening Bagong tumuli kula dipun singetaken. Piye? Sida gelem ora? Ora Bagong, ya kurang ajar. Wah, wis. Wis tuku obat. Aneh-aneh ora. Bagong ora kurang ajar kae bendaramu kok sida gelem. Bagong. Kowe iki jak omong piyayi kok meneng wae to? Apa mripatmu kuwi? Ayo ki mandeng mburimu ae. Karepe piye karepe? Teruske saiki wae piye? Yo. Aku dendam karo Werkudara. Mentolo-mentolane arep mateni karo aku. Aku njaluk ngapura. Penak. Mung njaluk ngapura. Aku munggah gunung dengkulku lecet-lecet.
Kita tukoke obat merah entek 350. Kapuhe entek 75. Nah ora ragan iki ora entek aku. Wah, lah ijoli. Dijoli mengko ndak malah ora prayoga. Dijoli. Yo. Kene ora mung ngomong tok. Rasa ditung. Dadak disuwiri nang jero sak. Terima kasih. Lalu ngapura. Ora apa-apa padha-padha. Rumangsaku kok anggere dijoli dhuwit kok njur nyawa ending-ending. Ada kaya itu. Aku mengeketan papat ki maksude piye? Obat merah 350, kapok 75. Kapuk 75 nggo ngapuki ndasmu kowe. Oh ya wis semene terima. Oh, aku yo. Bagong senengane kok aneh-aneh. Nggih, sinuwun karang nggih nek mboten ngoten niku. Lah kowe iso dadi ratu barang. Ah nggih karang lelakone kok mboten pripun-pripun. Ning kowe iso labu-labet tumraping negara Ngamarta. Nggih. Kowe ngundurke Yai Ratu Waradrawati. Nggih. Aja kuwatir mengko Werkudara wis maringi kowe bakal entuk saya akeh saka Yai Prabu Puntadewa. Nggih lho. Iya. Niku sing ngomong sinten? Aku sing ngomong. Wah, wis. Jelas ming ora ana nyatane lah. Lah iki ming senengane ming anu memberi harapan sih. Kresna iki Kresna ndasmu kuwi kok. Prabu Kresna kok Kresna. Ah salah sampean niku memberi harapan aku ora seneng nek carane ngoten niku. Ya sing baku kowe slamet Werkudara sesuk aja kaya ngono. Ya. Yai Waradrawati ya tak suwun sing pranyitna ngati-ati. Ya. Kinarya Srana Bagong iki dadi kaca benggala. Lamun nadyan to kowe kuwi kawula cilik nanging ento wis nglakoni lara lapa. Samengkone undu-unduane mesti bakal apik lan becik. Contone kowe arep dipateni karo Werkudara, kuwi dadi kasutapanmu munggah gunung, jegur jurang. Nganti kowe entuk kamukten negara Girika Dasar ora ketampung sak uruping damar sak umuring jagung. Nggih. Iki kinarya tuntunan lan kinarya kaca benggala marang sapa wae ingkang padha mangerteni oncekaning lelakon iki Bagong. Oh nggih matur sembah nuwun Werkudara. Nggih. Ayo kabeh manjing telenging kedaton. Wah, iya ayo tak dherekake.